Loh, aku nang ngene apa? Oh iya sih kate arep cerita. Sakjane cerita perkenalan sih ya rek ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepangaken nami kula Bilqis Chandra Kusuma kelas 12-3 nomor absen 6 kula asal sekolah SMA Negeri Ngoro, alamat kula Desa Tebel, Dusun Tebel, Kecamatan Bareng, Kabupaten Jombang. Nyamping. Kula ten mriki lan arep crita kisah kula tentang ibu lan anak lan emak. Dek mriki kula cerita tentang pengalaman kula. Guyu titik po. Guyu titik. Lah saderenge-nipun kula mantuk sekolah niku salin. Lah terus ibu kula niku dikengken tumbas terigu. Lah kula eling-eling tumbas terigu, endhog lombok beras. Tumbas kali adik kula ten warung Joko Kendil. Lah saderenge-nipun niku kula pun diilingi tumbas terigu. Lah niku kula tumbasaken pati. Tuku pati ning toko Joko Kendil ambek adikku. Adikku tuku mainan, aku dikon lali nglewos. Lah, cek derengenipun kula tumbas pati, endhog ambek apa man? Lombok. Lah niku wau kula dikengken tumbas terigu, kula tumbasaken pati. Lah, kula wau pun mantuk, "Bu, iki lho trigune." Pun kula tinggal kamar, kula HP-an. Kula main HP. Kis, Bilqis. Loh, lan apa, Bu? Kok niku dikon tuku terigu, malah tuku pati cakik lawan niku. Ya ngono lek dikon tuku, gogo HP-ne ae. Lah, mantun niku kula niku kaget. Kula eling-eling, lah kula niku posisi main Mobile Legends. Lah niku wau adik kula nggih mboten eling nek dikon niku wau. Lah saderengipun kula salah, kula tumbas malih, tumbas pati kula ijolaken. Lah niku wau pun kula dikengken balik, pun kula balekaken. Lah terus bareng ngono rek. Aku iku wis mari ya. Nang dikongkon aku turu jam 12 turu. Tangi jam 2:30 asaran sih salat. Lah mari salat iku aku mancing nek ambek arek-arek. Mancing ambek Doni nang berantas. Mau mancing ya? Tuku cacing ambek tuku es. Lah mari ku petuk wong gendeng rek, petuk wong gendeng. Omahe gondek ya, Mojo Warno. Mancing bawa wetuk, terus diampiri. Lho mancing apa boleh? Karena iwake lho padahal nang kene. Padahal nang kene lho. Mek akeh iwak cakaramut muni ngono rek. Imang padha wong gendeng muni ngomong nang aku. Lah terus ya tak kei rokok. Lah rokok imang gak disedot, diapakno digawe apa lek ngarani digawe dupo digawe jalan-jalanan. Disumet rokoke ya. Bari ngono digawe dupo. Lah bari ngono aku mancing tak tinggal. Wong iki bakno kesurupan dhewe rek ndek pinggirku. Aku yo kaget ya, tak tinggal dolen ambek Doni. Lah bari ngono aku mulai kali iwak aku petuk wong gendeng iki mang. Lah terus bari ngono ya, aku dolan. Jam 4 iku aku mulai rek, soalnya powo gegale iwak aku petuk gendeng ndek gondek. Lah bari ngono ya, aku iku mulai jam 4 ngeter adikku les, terus aku ambek tuku apa jagung ya pakan doroku tak ge lomba. Terus menene ya minggu aku iku isuk iku tangi turu rek nang bari tangi turu iku aku kopak rek jam 6 kopi pagi ambek arek. Lah ibuku iku aku digongon rek, digongon makani jangkrik, lali gak tak pakani. Terus bareng ngono ya, jangkrik gak tak pakani wali sak belengen aku. Soale apa?
Kau bobo aku rek lah. Hari ngono ya. Hari ngono mari dikon iku. Aku dilokno gak tak lakani jangkrik iku ucul kabeh. Gak ucul kabeh nyokoti klambi terus hari ngono ya. Ibu ngoreng terus bapak ngormeng. Ya ngono. Lek dikongkon opo HP-ne, nganu gendakane ta. Ya ngono cok lali cok subuh omahe nek diwongkoni. Ya tak lawe sih rek ya. Wong jenenge arek enom guys seneng-senengan. Lah bari ngono ya. Aku dikeplak rek. Lho lah aku sih pengen keplak. Ya ngono lek diomongi, mewel wae. Wong jenenge arek jengkel ya. Mesti dikon serba salah ya aku ngono ku jengkel. Ya wis lah. Aku metu nang kali mancing ambek alo. Lah, bari ngono rek, aku iku dikon makku tuku sentra TPT. Lali gak tak tukokno rek, wong gremeng ae. Ya ngono mbambung ae, gak usah mulai wis gowon klambimu. Mancing-mancing kono nginep kancamu, gak usah mulai mrene. Lapo mulai barang. Lah, bari ngono rek ya. Aku dikongkon tuku sentra tak tukokno. Pitik gak mangan ya. Ucul kabeh ngarepe tanggoku. Tanggoku gremeng omah diteleki. Bari ngono aku mulai rek. Namene niku ujian PAS. Penilaian akhir setengah semester. Penilaian akhir semester sih. Lah, aku gak sinau rek. Ibu gremeng ae. Lah kon gak sinau, kate dadi opo? Tak jawab sih rek, dadi pilot. Nyopir pesawat. Kon gak pinter. Apa-apa kan dadi pilot ya roto iku. Coba rek gak ngenes. Ya wis lah kate dadi tentara. Kate dadi tentara ya. Aku dihujati ambek wong-wong. Apa iso sih dadi tentara ngono ku? Ya iso ta. Engko nek dadi kate tak gawe kata-kata ngene. Dulu dihujat sekarang angkatan darat. Sopo ya sing gak ngono ya? Sekian presentasi dari ceritaku rek yo. Terima kasih, kalau ada salah kata mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.